Santo Yusuf tulodo para bapa. Panglimbang 5 menit dina Kamis Kliwon tanggal 19 Maret taun 2026. Kapethik saka Injil Lukas bab 2 ayat 41 tekan ayat 51. Iki cerita bab kenakalanku dek isih cilik biyen. Munggo jalarani aku lali. Sing cetha, wektu iku aku mutung. Aku lunga saka omah ndelik ndepipis ing kebonan ganclong sisih wetan omahe Wasakarta. Kebon ganclong mau kejaba sak dedeg wong dewasa dhuwure nanging uga ketel banget saengga primpen kanggo pandhelikan. Saka kono aku krungu wong padha pirembugan. Goleki apa to, Kang? Kok ngotak-otak blumbang ki? Wong kang ditakoni kang nitik suarane swara bapakku mangsuli. Goleki mungsi. Kowe esuk bocahe lunga ra pamit. Digoleki nyang endi-endi ra ketemu. Tak takokno nang kanca kancane ya rada ngerti. Aja-aja bocahe kecemplung blumbang. Mula njur tak goleki ning blumbang iki. Kowe ngerti po? Ora, Kang. Ayo tak ewangi goleki. Ralet sedhela keprungu gemerah swara wong sak pirang-pirang lanang wadon ngupengi blumbang melu goleki. Swara otak nyigar banyu pating kropyak kepara ana sing nyemplung blumbang njlulupi barang. Bareng tito aku ora ana ing kono, wong-wong mau banjur padha gembruduk lunga saka kono. Sajake bapakku karo wong-wong mau padha nurut lan ngurut siji mbaka siji blumbang-blumbang sing ana ing kampungku. Para sedulur ngerti ana pira blumbang ing kampungku? Wakeh, luwih saka 10 iji. Pengalaman kang cecala bali kemliwer ing pikiranku rikala nglelimbang waosan dina iki. Pengalaman kang banget nusahake wong tuwa, nanging saka kono aku dadi ngerti iba tresnane wong tuaku marang anak-anake. Nadyan ora bisa dipadhakake, nanging ana kang memper antarane bapakku karo Santo Yusuf. Minangka wong tuwa, mbuh bapakku, mbuh Santo Yusuf padha rumangsa duwe tanggung jawab marang panggulawentah, luwih-luwih marang kaslametan anak-anake. Kaya dene bapakku, aku yakin menawa Santo Yusuf banget sedih rikala pirsa menawa putrane ilang. Pikirane dadi campur bawur, ya kaget, ya mesakake, ya bingung, ya kemrungsung. Ana rasa luput gemrayah ing ati, ana rasa getun kang jero, genea minangka wong tuwa panjenengane lirwa ngawat-awati lan ngayomi anake. Nanging panjenengane ora kandhek ana ing sedih, getun, keduwung lan bingung. Panjenengane ngeningake pikir lan ngenengake rasa kanggo antuk keputusan kang becik, prayoga lan wicaksana. Panjenengane uga ora pegat ndedonga amrih Gusti Allah mbiyantu nemokake putrane. Kang katindakake sabanjure yaiku tanpa migatekake sayang awak, panjenengane nglarah lan ngrunut kanggo tinemune putrane mau kanthi takon-takon marang wong-wong kang ditemoni ing dalan sarta nekani papan-papan kang dinuga kanggonan anake. Santo Yusuf lega pranyata putrane tinemu ing padalaman suci nembe mbat-mbatan karo para ahli Taurat lan wong-wong Parisi. Para tresna pelem kinasih saka waosan dina iki bisa kadudut sawetara piwulang. Sepisan prayogane mbangun brayat selaras karo piwulang dalem Gusti, mligine migatekake pangguluhan ing anak, amrih kejaba tansaya wanuh nanging uga tansaya caket Gusti. Kapindho, katresnane wong tuwa maujud nyata ana perjuangan, mligine rikala si anak jroning panandang. Saka wong tuwa kang penuh tanggung jawab timbul anak kang darbe kapribaden becik.
Suawi sami munjuk, kunjung asma dalem yang Rama sayang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin. Alamu ambek welas kawula sembah nuwun awit nugra Santo Yusuf tulodo para bapa pitaya. Mugi kawula saged nulodo kautaman-kautamanipun amrih tansaya ngemperi paduka. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama sayang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.